Badhe nyanyi. Tak kira lek arep nebangi tebu kene sanes nggih. Badhe nyanyi. Nggih. Ngapunten Pak Naryo guyu lho. Pak Naryo guyu. Nggih tebang tebu Pak niki Pak. Kulane klenthek tebu, klenthek jagung niku sakne. Nggih. Bapak Ibu dalu menika Surya Buana ugi Pak Naryo ngrawuhaken presiden ingkang saking Surakarta Hadiningrat saking Solo Jawa Tengah niki memang asli dari Solo. Ning kalih pihak mriko diusir terus pindah wonten Monojaya Gurah. Monggo kita hadirkan presiden gembong-gembonge sindene Surya Buana, babon-babone sindene Kediri. Yuk kita panggilkan. Ada sama jenenge Pak. Jenenge ya. Sultan sama jenenge. Mungkin ya, mungkin. Yuk kita panggilkan. Ada Engkes Nuli sebelah mongah-mongah Surya Buana. Nyanyi apa? Enek Pak Polisi, enek Pak Naryo kok ya. Kowe guwing mobil lambemu, Kowe ra iso nyanyi sing apik ngono piye? Iso gak nyanyi sing apik? Maaf. Iki mau rong tutuk lho lagune. Ben. Awal wis ngisi-ngisine. Emang lagune apa? Kowe iki lho nyanyi. Lagune tepek. Lagune tepek. Tepek ya betul? Tipek. Merah ro lahir wae. Lagune tipek. Beroro lambene kaya tikus piti. Lah padahal kowe garep wong lahir wae. Neng sing genah. Ora lamun dak. Balik. Balik. Sing sini ora. Lho, kowe iki tuwek lho, Li. Dingge contoh sinden ki lho. Lah Pak Polisi nyawange kudu tak ambung. Apa mau kira Pak Polisi nyawang awakmu ki seneng? Lah aku yo. Awakmu karo digawa ning Polsek Wates. Aku gak apa jenengan tangkap, Loh. aku tangkapen. Dicekel ning arep dingge sasaran bedil. Ya penak to nek aku nggih sasaran bedil. Penake. Ngene langsung bleng. Cah gendeng. Cah rumah tamu sumur apa luweng. Balik. Sing apik. Dipirsani piantun samene kan nyanyi ewek-ewek. Cara lho maaf lho mripatmu PC ngene lho nggih Pak Naryo ngapunten nggih menika sindene radi pedhot Pak Naryo nggih Bapak Ibu ngapunten nggih wonten kesalahan teknis nggih Pak nggih ngapunten obatnya telas niku nganu kakean pil cengoh dadi nggih ngeten iki yuk kita panggilkan lagi niki Waranggono wau ingkang sampun pedhot sakniki alhamdulillah pun insaf nggih. Niki nggih bibar mantuk umroh Bapak Ibu alhamdulillah lho Pak Naryo. Bibar wangsul umroh teng Gumbul umrohe. Umroh ning Gumbul. Batin kuwi aku ro nulik numpak mobil ngubengi Gumbul. Kayak kok montore nulik akeh ngono. Tak jejeri. Lho Li nyapa Li? Lah kok buka kocar. Labai Allahumma labai. Yang penting lak kotak bentuke. Ya kane ngono, kuwi gumbul itu kabah. Bocah, lah tak takoki lha lempar jumprene ndi? Kuwi komplek dadapan. Ngono jare. Tak gendeng ora. Wis, ayo balik sing apik. Pak Naryo lek guyu banter. Pak Naryo lek guyu banter. Polisi barang yang guyu banter nanggap dhewe, Pak. Mboten Pak. Mboten guyon. Ya. Kita panggilkan munggah umroh ning Gumbul. Kita panggilkan Engkes Nuli ceblak mongah-mongah. Yuk. Apa neh iki? Kedelungup kan lho. Budak Ciamis kuliah di Palembang. Kalau ada anak gadis kenalin sama abang
Lembang. Tidak apa Lembang. Aku lihat di Bengkulu. Kalau tidak ada bujang, Pak Naryo pun masih laku. Garam Cina baca mana baca pala baca merah. Panggah itu. Kok panggah? Kowe iki nyanyi sing cocok. Kok iso Panaryo mbok beli garam Cina iki lho. Apa? Kok Panaryo kok mbok krungu Panaryo garam Cina ngono menyapa? Pak Naryo menarik loh Mas. Lah rumah samu tambang kok piye? Pak Naryo. Yang mana tuh Pak Naryo? Lah lek cadok mripate iki lho. Ayo Pak Naryo yang mana ayo? Pak Narto. Oh Pak Narto yang mana ayo? Ngaku itu. Sing duwe gawe lho, Lik. Oh sing Kok kere-kerene apa ya? Ayo jelas aja. Gak jal. Nah, mlaku. Sing ndi Mas? Aduh. Golek ana sing nganggo kopiah. Nganggo kopiah. Heeh. Terus rambine rupane Duren. doreng. Kopiah doreng ya Mas. Wong yo sing gawe kopiah nggur sitok. Assalamualaikum salam. Duh, kok assalamualaikum salam. Assalamualaikum Pak. Alah, Salam karo calon suami sing apik. yo, potongan kowe warengke kok. Calon suami. Iki lho. Gila. Sing nyoteng kuwi ta, sing nyoteng. Sing nyoteng iki putih iki. Sing nyoteng iki. Tak kira sing nyoteng. Gawe kopiah, Kopiah? doreng. Dureng. Iki kopiahe. Dureng endi? Golek ana. Iki Mas. Ya ora dureng. Narto iki Mas. Jenengan kudu ngaku Pak. Jenengan Pak Narto to. Pak Nar. Sama nek gak ngaku tak jakne dadapan lho. Lho, kowe lho nyapa bocane? Oh, ngapunten Pak. Mbak Nuli anu menika kagungan pondok teng dadapan. Iya. Pondok apa, Li? Dahrul Nikmat Al-Dedes. Iya. Pondok Darul apa? Ana Pak polisi barang. Pak Narto monggo Pak. Monggo, Pak. Harus lho Pak. Ini hukum wajib ya Mas. Iku lho. Hukum wajib kudu munggah panggung. Nah, monggo Pak Narto. Kita tidak meminta saweran. Opo saweran gitu. Suryabana ditangkap wis full job e. Matur nuwun, Mas. Genep. Genep. Luweh. Dene Monggo, Pak. ngekeki yo. Alhamdulillah. Alah. Anggap saja memberi nafkah. Dremise metu nafkah apa ya? Malah dehem Pak Narto wedi no. Kuwi bahasa. Oh bahasa. Ayo Pak. Ayo to. Pak, nyuwun lagu ngono lho Pak. Ngersake napa Pak monggo? Napa Pak? Nderek mawon to. Saestu Pak Lurah. Pak Lurahmu. Pak sing klambine polsek iki. Klambi polsek iki piye to? Pak Babin. Nggih, kok kabeh uncalon-calon aku tangkapen lho. Aku tangkapen lho timbang nggih royokan aku. Aja Pak, aja Pak. Aku lebokno sel aku tangkapen pokoke. Aja Pak, iki bojone minggat ya gara-gara kelakuane Pak. Dadi bojone iki sampe minggat. Warga Wonorejo, I love you. Assalamualaikum. Wah, sing delok koyok sepur. Penontonnya piye? Penonton Jan? Hebat tenan. Iki gisone AR Jolodong lho. Iya. Sono penak. Ya. Wonorejo semuanya. Sugeng midhangetaken Surya Bona Indonesia. Iya. Ayo bener aku nyanyi. Nyanyi apa? Nyanyinya apa ya enak. Seneng sing wok-wok napa sing pripun Pak? Alah. Senengane sing anu yang kalem apa yang kasar ini? Oh, ya pikir ngawar bolok kabeh kasar. Sing ndi? Bolomo 70-an yang dhuwur to. Domongi tukang nebang tebu. Mbak menawa ibu yang ada di sana mau gabung. Iki kabeh Suryabana sama kru to, sampean kru. Kuwi bojomu iki Masa kuwi bojoku? gede. Di atas panggung itu kita free milik bersama. Oh, milih bersama. Monggo Bapak Ibu ngersake nulik monggo. Monggo. Oleh Pak Kapolsek malah tak toro kira kamu sawahku lho. Pirang hektar Mas pomone Pak Kapolsek gelem rabi aku didol. Sawahmu dhewe. Enggone bojoku. Wis salah. Yo tak sileno. Caitan. Kono, ibu. Lepas dari kaos Suryabana sama belakangnya itu semuanya ngersakne lagu napa niki Bu? Ya yo kuwi masuk. Apa? Meneng kabeh. Anak sing nyuwun grigis. Grigis. Pak meneng aku grigis. Kembang rawe. Merah jambu nyuwune Mbak Dia. Heeh.
Lagunya apa, Pak? Nah pas Iki lho. pas iki kan kok kembang rawit to gateli to niku. Kembang rawit garap koplo. Karo jaranan. Iya. Harus. Harus Bas. Ya kayak rupamu kok. Kembang rawit. Merawe ya. Wah, Gambang Suling. Wis kok gampang sulit. Gambang Kiwo. Gambang Lagu Kiwo. terbaru Lagu- Suryabana. Engko- Ini penjalaannya Musirat. Engko sing Siapa dia? Ketipunge Surabaya. Suryabana. Engko sing kembang rawe sing kedua ya. Ya, sing kedua mengke Gambang Rawit. Sakniki Gambang Suling riyen nggih. Niki permintaan ngesakno. Kok iso gampang sulit. Gambang Kiwo. Iki terbaru. Ya. Yuk, sesarengan campur sari Suryabana wonten engkes.